Penak awakmu, Mbah. Lagi teko wis diopeni apik. Kene sing teko isuk utuk-utuke dijiarne kok. Sembarang iki nggawa perbawa le. Kok sing teko Mbah Karso. Ya, wong wis padha bingung arep nggakne apa-apa. Jajal lek sing teko kowe. Paling padha bingung arep nggakne boto iki. Lah botol nggih apa to, Mbah? Ya nggih ngepruk ndiasmu kuwi ta ben moncrot. Ya lara to, Mbah. Awakmu luwe ta? Iya ya, Mbah. Ini ya tak ngono. Pripun, Mbah? Piceton sikil besek. Engko tak jalan segono. Bocah kuwi lek sing ngongkon aku mesti budale. Di, ayo, mesti mejane rono. Oke, siap, Bos. Mbah, aku kok sampean jaluk nilai iwak pitik ya. Wis to, aja kuwatir.